video setting kena audio. Jamu.
Monggo kagem bapak-bapak ikan sampun pikantuk sampur. Monggo ingkang pikantuk sampur bapak-bapak kula aturi jumeneng kalangane adoh ila marai iki. Dipun rantos ibu-ibu waranggana ingkang wonten ngriki. Monggo kula aturi tindak ngriki. Suka parisuka. Jangan.
dulur-dulur senior resorti rupanya sekaya ngediki ojo menyeng ini bian ayu banget ngedolah iki ya senior resorti rupan monggo jenengan kita kok sorti rupan ya krono ngini-ngini kibi ya. Saben dina srawung mak rasa nandang wuyung yen karep ketemu mak mung kangen sliramu srawung lan ketemu ning isor terupan nglaras gending tresno mak gending ing tayuban rina wengi weru mak lebat lakumu saben nuju nyawang kepencut atiku jane pengin gandeng nanging mung tratapan apa iki jenenge tresno sortero pan yen tan weruh sedina kaya setahun ngantu wis teko rasane ning dodo lego mesep guyu semune anggodo tak suwon ketemu lur ning terupan kene kegandengan beksa ora tak lalekne marem sesandingan jejer lelungguhan bot abot te tresno ono sorte ropa monggo sinten tekan pati ning nyatane teko tegel angon cati ora ngira tresnamu mung gawe lara sing tak gadhang rena wengi jebul mospro kaya raguan bebasane kaya arep nekat wong kasmaran wanci turu amung lelinduran damar mancung cino patla lakon iki peputane mong gawe gratasing ngati
sang naga raja ananggih sinaga raja sesileh nyi naga Matur kenging panuwun sapunika satringipun ngaturaken Pak Bagja Sugeng Binarak lenggah kagem Mas Andri Kempleng sak rombongan nggih saha Mas Takin Mas Jidet keluarga Watu Limo sumangga Tampar
monggo para bapak ingkang sampun pikantuk sampur pakurmatan kawula aturi enggal-enggal jumeneng sampun dipun randu kalian para ibu-ibu waranggono. Budi saking Panggul matur sebaik panuwun. Semoga para bapak ingkang sampun pikantuk sampun pakurmatan kawula aturi enggal-enggal jumeneng. Mas Takin masuk 6 Februari. Ratna nyuruhku dadi serono manung kalahir terus sing batin terus maju tanpa mundur patuh lan Kakung Paijan Beranjang Sumangga Mas Tommy Sumangga Kele-kele jantri Selendrupa Ketanyuruhku dati sarono manung lahir terusing batin terus maju tanpa mundur patulan tangguh para besan para besan moro Yeah.
samene pungkasane tali katresnanku bejane yen aku ditinggal pepucanku ngelingono sliramu nate janji prasetyo nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo biyen mulane aku ra wis kondo aku nesto lan ora bondo donya man yaktine mong kepranan barangkang turung kanyatan kok ya eling saya suwe saya mundak yuswa aja citra wong citra bakal nemai tuno yen mulane aku ra wis kondo aku nesto lan ora bondo donya yaktine mung kepranan bareng kang turung kenyataan mbok ya eling saya suwe saya munda yuswa aja citra wong citra bakal nemai tuno lane aku ra wis kondo aku nesto lan ora bondo donya man yaktine mung kepranan bareng kang turung kenyataan mbok ya eling saya suwe saya munda yuswa ya citra wong citra bakal nemai itu Tresno bojone wong Kang Mas Marni sugeng rawuh so samudayane pun ingkang katon ben rawuh katon pambagi sugeng rawuh Indonesia Bye.
Sulis Gundul sak rombongan sugeng rawuh samudayanipun. Agustus 28 Mas Lulut Sugeng Binara Lenggang janji janji ne janji
janji nganti lali anakmu. Bapak Bintang sukang binarak sak rombongan Kang Mas. Kang Mas Arji, Mak Dijayus, sehat terus wong tuaku. Keplate madhep mangilan teko desa Batang Saren. Gunung Bolo katon asri tak sawang kaya Taman Sari. Akeh wong padha ngumbar rasa tuwa muda obral asmara obral janji janjine janji palsu obral janji nanti lali anak putu. Plate madhep mangilan teko desa Batang Saren. Gunung Bolo katon asri tak sawang kaya Taman Sari. Akeh wong padha munggah rasa obral janji janjine janji palsu obral janji. Bapak Kades Sumardi Sopo Sugeng Grawuh sak rombonganipun matur sembahing panuwun. Thank you.
Semoga para bapak ikan sampun pikantuk sampur pakurmatan kaula aturi gagal jumeneng minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawamu angen diling sir srengeng iki kita jiwal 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 ala jiwal kali jende alasan ini ayo teh mangga lagi sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Janjane kowe ning ati gelagatmu
percaya merati yae yae o hatiku sujono koe kancan karo lanangan liya Mas Yuyu janjine nyatane Pancasila sampangase kadung dandan kowe ora teko ha janjane kowe Oh.
Jo lo ali ali watu sing menehi ninggal aku najan embane wis putih ning watune tetep lumayan ali ali watu tumempel oke manismu he aha eh najan embane wis putih ning watune nalikane ing wis mokena nendro dalu ngantos rino andum rasa ing tikar asmara ali-ali watu sing menehi ninggal alaku sira pamit marang aku kok tinggali ali-ali watu Kang Mas Lowo gendemipun dipunaturaken. Semoga Kang Mas Nowo. Yen tak pikir jane lumrah wae ewadene lah kok gorehake kanti peperangane sing dadi mati-matine jare padha enyek yen nyawang dheweke Taluri lanang sing luar biasa saka Ponorogo Kang Mas Mowo somlor budaya ki saya nyemek-nyemek teca jan indah somlor budaya Indonesia mbok menawa ditimbali karo Kang Nowo to besok ya. Elek nimbali ya. Urung wayahe ya mesti no wi monggo ramai itu aku dewe melongo dasar mikatate rodok sugal nengangeni besok kapan gon kulunggo sesandingan gon ku nandang wesuwe arep tablakake digoyang bersama somlor budaya jabat yang lehakan video syuting apa audio pancen nyemek-nyemek yen tak pikir jane lumrah wae ewadene lah kok gorehake kanti peperangane sing dadi mati-matine jare padha enyet
yang nyawang dewe. Oh ya ramah itu aku dewe mlongo dasar mekatate rodok sugal neng ngene besok kapan ganggu lunggu sesandingan ganggu nandang wesue harap tablakake dadak lancir kuning aduh kulitane nemu kiring so iyo tambah manis yen to mesem karo gagat lambe yen gantikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen manganggo sarwa patut napa lopot yen kula kapencut rawarosa dino wae rasane kaya sesasi suwene nadyan rondo ning ayu suwe suwe kabeh katatiku sasat rinten dalu aduh lam-laman rondo sing ayu semoga para bapak ikan sambut pikantuk sambur pak kehormatan dipun randu kalian para ibu-ibu waranggono Gana Audio HR Pro WP Lighting terima kasih. Sabendino lewat harapanku tetak lancir kuning aduh kulitane namu kiring sampun kecupen tanggal 24 bulan Agustus
namun saksian gede Bapak Sukari ingkang pidal wonten ing Dukuh Kruno Desa Watulimo Kecamatan Watulimo sapa sing ngantune sareng kalih Bapak Takim yen manganggo sarwa patut napa luput yen kula kabecut rawara sedina wae rasane kaya sesasi suwene najan rondo ning ayu suwe-suwe kabeh katateku sat-sat rinten dalu aduh lambat rondo sing ayu Kang Ateng, lu, oh.